kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di bawah ini ya. Coba telepon yo, rumah modern style. Ukuran nih pitu kali rolas, harganya 675 juta. Nang beri kemai. Omai ready kari pindahan toa. Saya langsung ya telepon nang omai. Nah kini wis oleh free pagar slidingan kok ngene. Nah, nang kanan kini guys ono pagar taneme ambek ono roster kok ngene ya. Nah, saya langsung lanjut mlebu mrene. Nah sebelah kiri kene iki nggon tempat area karpote, wombong ini ambek wis full keramikan ngene. Pajero Innova wis auto mlebu bleng ya. Lah, nah sebelah kiri kene iki ono krane ready kari nguntit tok. Nah, iki fasad depane beda dengan yang lain. Modele style ngene ya. Nah, nang kene iki dudu plesteran nek cara ngono. Pasir plesteran di kupi-kupi kok ngene yo. Nah, ini gak telaten, gak ngerai iso yo. Nah, iki ono lampune moncot menisor mendokring ini. Nah, sebelah kanan kene iki ono tempat iso digawe tempat nyantai utawa rasan-rasan tapi sing positif ya, aja negatif golek api yo. Lah, iki engko tamune pengen pendek nang kene yo. Nah, iku ono lampune moncot mrono yo, ben nambah kesane estetika. Saiki langsung lanjut mrene. Iki pintune wis nggih smart door lock yo. Nah, iki cara ngono iki nggih pin C. Nah, iki engko pintune iso pen gawe sidik jari utawa gawe kartu apa yang sepenatur dhewe yo. Nah, iki kusene nggih aluminium yo, ora gak tedas. Nah, iki langsung nang gone area ruang tamune. Tuh lho. Wombo koyo ngene, ndukure lampune cemroentel wis drop selingan koyo ngene iki. Nah, nang sebelah kiri kene kita mbok gak polosan lho, motif koyo ngene yo apik. Nah, engko pen tambah apa? Engko wis penatur dhewe. Nah, saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur pertama ini. Nah, so ngene iki modele. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, nang kene iki ono shadingan maneh. Nah, iki engko iso ben kayak tempat taman utawa ijo nang kene, mbok pen kayak kolam renang ta opo cilik, gawe koi ngono iso. Wah, wis penatur dhewe nek pengen tuku yo. Nah, saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar mandine, kiwa tengene wis full keramikan, WC-ne dodok, sekretnya ready, shower ready kok dipasang nggak usah khawatir. Ndukure iki kena gawe style water heater, cara ngono iso gawe mandi, banyu panas, banyu adem utawa temperatur dhewe. Nah, ngene iki wis level ready, iso gawe tempat cuci tangan, mangan, gawe cuci ses mes temperatur dhewe. Nah, iki nang kene iki kamar tidur kedua e. Nah, iki ready, ono jendela sisan, iso dibuka tutup, ben oksigen mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Nah iki ono kaca gede shadingan. Nah kene iki nggone tempat area dapur. Cara ngono kena gawe masak nang kene kok ready. Nang kene iki engko iso pen gawe acara laundry room sisan utawa cuci jemur, cara ngono masak sekalian bomba. Ndukure tenang wis tutupan. Cara ngono nek udan wis gak ngarat tambas yo. Nah saiki langsung ya tak cerai nang kene nang ruang tamu yo. Iki nang omah nek regane 675 juta, ukurane 7 kali rolas. Untuk sebuah lokasi bandine wis, prek 4 nek kamar gak. Wis ngene gak sesuai mblenger pen kok pedal ndukur wis apik.